kilo dang ayo Mas Mo Ali Mas Ali Merana sing dalu Agus Pak Ilham salam buat Pak Kenji nek ketepung ojo ngantuk Ji Pak Kenji ya. Bapak Ega ya salam kangge Mas Kalup ojo nemen-nemen nek mendem teko Bapak Ega Ahmad Dhani ya Pak Ega. Mas Basuki Bas Audio Suren asik dalu Mas Basuki iki wonten Suren Bululuk Bas Audio selamat malam ya Mas Basuki iki wonten dalem Suren topine Bas Audio Suren jos oke baik ya ndang dikirimin to titik kok. Sepeda malih Mas Basuki Bas Audio Suren dulu mat malam berangkat tapi ra cocok ki gebul sakmene aku ya mung tansah sedo ngenteni ya tobat ngenteni liwat tembang kangen iku jod katresnanku ya Dik ku iki dadi wanita kurang akeh kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak gedhe yen to weruh sliramu nyanding dheweke wis milih ade tresno aku bocah kae sing ndi ta ayo wis milih
dadi bojoku apa bojone cakae golap bali gawe gelan ning rasa rasa tresno ora bisa dijaga suwun mungkin diparingi eling ambu muling marang swarga tansah nyanding ambu muding tresno ngandung tresno open karena sunenas marang belah bali gawe larane hati dikasiri aku lilo mosok dik nan piye